Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung awan-awan ditekani kaki diri ya. Iki mau asline bertiga. Neng wong sing loro isin, wis ora usah diketokno lek tembok pakane wae. Pak tekon-tekon entuk apa? Nggih. Sampeyan tiyang pundi Pak? Kula tiyang Plausan Bambang Tutup Roro. Kaki diri ya, Pak. Nggih. Pirang jam Pak mau perjalanan mriki? Wah, perjalanan lagi 1 jam lebih lah. Alhamdulillah tagane meneh. Pak namanya sinten? Kula Sungat. Pak Sungat. Iya. Nah, ngerti tugas mobil saking mriki saking ngerti Pak? Top. Mau dangu panjenengan iki? Alhamdulillah. Lah kok lagune nih, Pak? Nggih niku kan lebih serke ngoten. Oh, milah-milah ya, Pak ya. Nggih. Ngene terus ngoten. Oh, Pak iki sing dituku ya, Veloz Iya. 2022. Makane kanca-kanca nek butuh mobil iki ndang satset. Iki lho, diboyong Pak Sungat dari pundi apa, Pak? Plausan Bambang. Nah, nek kepengin ki iso ning kene iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Nek Pak Sungat iki cash keras, duit ora kula dedek tas gombrah meneh. Arep go apa, Pak? Napa? Duitnya nek go apa? Nggih, lain-lain Abu. Oh, ora nganggo bedanan ya, Pak. Pak iki padha wae lho ya. Penambang bos tambang. Wah. Iki petani, Pak. Petani apa Pak sampean? Nggih, tadi Barang dika ya, Pak. Dika, nggih. Nah, iki petani barang dika. Ayo sing pekebun, penjahit, Pak Guru, Pak Yai, monggo teko ning showroom Pahala. Disediani mobil apik-apik siap mudik lebaran. Iki mau mudik apa mboten Pak jenengan? Nggih. Sing pundi Pak? Iku biasa. Pak isin oke. Wis Enggak, ora apa-apa. isin. Pak wis iki cekal saya Pak ya. Layanane Mbak Nunung, Pak. Ini pelayanannya oke, malah oke, ini oke. Oh. Ramah, Oh, kok coba. kocok-kocok, sedulur, sedulur, monggo, ini badhe minggu kendaraan, begini, Ah, sing kepengin teko ning showroom Pahala. pahala motor, Ah, jaya. mantul. Pak iki buktekno, alhamdulillah cocok ya Pak ya. Sesuai sing dikarepno iki Veloz tertinggi Matic dipinang Pak Sungat. Jadi kanca-kanca nek kepengin nek kene iki buka dari jam 8 sampai jam 5. Alhamdulillah iki berkah Ramadan ya Pak ya. Wis senang siap lebaran iki Pak. Pak harus disampaikan nek. Sampun. Wis ngono wae matur suwun. Pak, padungane Pak. Oke, nung selancar, dayanipun. Oke, ngono Pak ya, dongakno apa sih? Dikarepno dijaga sing gawe urip, sukses, lancar selalu ya Pak. Siji Pak ya, sehat. Salam kanggo keluargane. Ya, matur suwun sanget. Terjual Veloz Matic tipe Q. Mabur tanggane neh Plausan Bambang. Tanggane meneh istimewa. Pol pembeline cerdas. Wes berkah barokah, berkah Ramadan iki ya Allah. Wes muga-muga tambah kabeh. Wah, apike ngene ya. Putih skincarean kamote sak RT. Wah, iya kalau alah ora wani nek. Kemedel nek disoteng mencelat. Serap apa sing penting barokah iki. Oh ya. Wah, apike ngene Veloz Matic 2022 mabur tanggane. Omahmu ndi nang? Plausan Bambang. Oh. Pak Sungat, nggih atur suwun ya, Pak. Wis berkah-berkah nggih. Lah nang omahe ndi nang? Celuwak ya, celuwak Plausan Bambang cetha pokoke. Tanggane neh. Istimewa. Kanca-kanca sing butuh iso rene ya, bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga aja. Iki cash keras. Mabur celuwak tanggane meneh. Matur suwun sanget. Berkah barokah ki stoke Mbak Nunung Jaki, monggo dilarisi.
Wes. Pol. Putih skincarean. Ayo sing tuku gawanane Brio mata sipit bokong semok. Matur suwun sanget. Iki stoke ya ana ijo lemon. Iki sing lagi teko Agia warna oranye. Hati-hati ya, Nang. Siap. Nono kancane. Siap. Ya tersun. Iki Mas Yoga mantuk. Ya, suwun Nang, nggih. Apike ngono. Bablas celuak. Stoke Mbak Nunung sing lagi teko iki ya. Monggo dilarisi. Ayo. Do mudik apa ora iki? TKI ndi piye kabare iki? Monggo lho. Butuh mobil cilik Matic jarang ada limited edition iki ya. Plate K kilometer baru 25.000 yuk satset yuk. Selak payu wingi urung review bablas tanggane neh. Ki Rebon ana Fortuner ana. Monggo matur suwun.